Putra Karanongko ngapa gitu lho. Harus ngomong orangnya ambil. Ayo senior junior sih. Kocel kari bu. Rian sih. Kue kari cel. Sing apik lho. Ana Mas Komplek sing ngene iku. Mas Kucil, tetangga kita ini. Yuk. Putra Karanongko ngapa kidul. Yuk, Kucil. Ora kadur cel. Aki gang senan. Senan. Iki anak buah iki. Ya. Oh kodok. Edok. Kemudian ya. Ya. Yuk.
dhewe. Yo, yo. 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 Oh, ya. Oh, ya. Oh, ya. Oh, ya. Oh, ya. Ayo gandrung milih sendi. Yuk, yuk, yuk. Yes. Yuk, ya, yuk, ya. Ha, eh, yuk, yuk. Yuk, ya, ha, eh. Yuk, ha, eh. Yuk, eh, yuk, eh. Yuk, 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 Kocel di kocel. Rian, yo, Rian, yo. Kocel, kocel. Putra, gampang gitu. Harga drum ra. Pokoknya gue seneng gue peteng-peteng Rian. Nah kita tetap Mbak Tari. Gitu. Gayeng kok. Kakak Rio. Oh. Udah jadi buka. Jol bagus. Karpu ya gini gini loh. Pie dok. Apa nih? Aku. Aku. Udah salto. Udah salto. Corona lho iki. Tak lihat atraksi wis meneh iki wae. Ayo. Kare dhewe ya ning kene ya Yun. Heeh. Ayo kowe kan bupati polisi. Sesuk to. Rampung rampung kita ke penghulu. Oke siap ya Pak Priyo. Wis bar kae. Wis bar. Eh bar apa ora ngedep jek. Oh iya. Pak bagi iki seneng-seneng ya. Heeh. Lagune sing paling anyar ya. Heeh apa? Sing TikTok lho. Oh Mbak iki. Rombongane Mbak iki. Apa? Sing endi? Sing Inggris. Ayo. Ngerti ku rara kimochi. Yo bisa yo. Saya sak bapak maning ya. Yo. Oh iki Mas Rian ya. Opa endi Mas? Omae nganu Potorono. Oh Potorono, heeh. Oh. Arah ke sana sana Pak ya. Heeh, oh, yo. Pol mentok lho, Pak. Pol mentok. Oh. Tempat jualan sampah. Oh. Ayo. Yo. Sing anyar ya. Sing anyar ya. Oh. Sing ning anu Mas Rian. Penak sing lawas. Bojo bareng penak sing lawas. Wah, ngomongne bojo kalah. Benane. Sing lagune ne. Senani kompleh kali kowe. Aku. Ono apa kompleh? Ah, gak ngono. Piye Pak Pur? Dodo. Minggat wong ya. Apa sing ning Dodo? Terima kasih, kagum kan di jakarta.
aku udah gede. Piye Mas Rian? Kan goyang TikTok. Piye toh? Mas, hey, Mas Rian, cilik wae sedeng kok. Terpesona, aku terpesona. Pokoknya Mas Rian, begini gue seneng banget. Mas Rian, begini gue seneng. Yang terbaik ada di sini semua. Ada Mas Donald, ada Mas Anggit, ada Mas Jeka, Mas Anang, Yono. Juragannya tegan. Oh. Moga mergane rupamu pedeni, pedeni. Seniman jadilan musuh corona. Ya toh? Presiden jadilan meletre. Ayo. Eh, anak dikui. Mbak Tari. Gumun aku dalam. RRC. Apa Pak? Republik Lawan Corona. Aku gak pernah temui. Siap. Oh, ngono. Aku kan duwe lakban soalnya. Yuk, terus ke yuk. Apa lagi? Yuk. Rian. Yuk, yuk, yuk. Besok. Bareng ke yuk. Kecil waktunya. Kodok. Yuk. Kocil. Yuk. Kecil, kecil. Ya, yuk. Yuk. Ayo cok. Gandrung cel sih gue lo. Cel. Kok gue gandrung gaya-gaya. Kodok, kodok. Dari kemudian. Mas Kocil. Sesuk awal iso ngene iki ora ya? Wah, sesuk awal ora Budi. Ora apa? Jane iki sik ngendang iki sik rada ra konek. Oh, Mas Argo to? Iya. Itu baru putus cinta, Mas. Hah? Takono. Lupakan semua. Pacarmu yang lama. Oh, dangdut. Apa? Ndak yo wani, Gandrung. Oh, Bandung Selatan. Waduh, tak turuti, Mas. Bengi iki tak turuti. Do bengi apa sikit ya. Nggih. Siap. Wis bali mbok ora iki aku. Siap. Paling nginep. Yo, Pak Muda kok. Prastawa Muda no BPJS era. Bandung Selatan di waktu malam terselubung sutra mega putih laksana putri lenggang ke tanah duduk menat di agar kasih Mas Tata. Bandung Selatan di waktu malam dalam asuhan ceritu nama cantikmu ilku suma melati putri manja ibu dah pertiwi. Terdengar tumbang seruling bambu
ibu tembang pusaka narsadu yen lah bener nang iki Mbak Tari Pendul Pendul Selatan iya salam ayo ayo lawas sampe kok apa coba apa sing lawas kok ayo Riana seneng sing lawas ayo manita ya sira ketemu salaman dulu aku vaksin lah aku heeh pindu wis vaksin gimana nang virus ayo yo yo ayo lanjut ke yo jarane pol kandonge iki heeh besok nih baik malam ini kita senang-senang ya kayak lagu lho malam ini iso ya ya yuk ayo nu kodok Rian Rian kodok kasih jalan Yogyakarta kasih jalan Mas Agit ya terima kasih.